Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Assalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabiyil ulumi wal hikam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 285 Paristika Dikinginggil ayat 31. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faba'athallahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadzal ghurabi fa'wari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Min ajli dhalik katabna 'ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaaha fakannama ahyan nasa jami'a. Walaqad ja'athum rusuluna bil bayyinat thumma inna katsiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adzabun 'adzim. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru 'alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha wabtaghu ilayhi alwasilah
وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Faba'afa mengkonuli ngutus sapa Allahu kusi Allah yabahathu hale nyoker-nyoker apa si ghurab fil ardi ing dalem bumi liyuriya drapun supaya meruakan sapa Allahu ing Qabil kaifa hale kaya apa yuwari nutupi sapa Qabil sawata akhihi ing batange sedulure Qabil kemudian Allah menyuruh seekor burung gagak menggali-gali di bumi untuk memperlihatkan kepadanya maksudnya Qabil bagaimana seharusnya menguburkan mayat saudaranya pun setunggal minggu kapengker dipun terangaken nalika Qabil mejahi Habil niki mayite utawa jenazahe dipun tilar wonten gunung sing entak-entak merga Qabil mboten semerap apa sing kudu dilakoni dateng mayit kala wau li annahu awwalu mayyitin min bani adam ala wajhil ardi dadi Habil niki termasuk mayit yang pertama tiyang pejal sing pertama sangka turune Nabi Adam wonten dhuwur bumi niki pun diglendangaken mayit niku faqasadat husiba ulitakulahu sing akhire jenazah niki badhe dipun tedha kali hewan buas fahamalahu Qabilu ala dhahrihi fi jirabi arba'ina yauman wa kila sanatan sing akhire mayit utawa jenazah Habil niki digendong kali Qabil wonten dhuwur gegere iku dioyang-oyong ya dioyang-oyong sampai 40 hari wakilah wonten sing ngarani setunggal tahun bingung mayit iki dikapakno ben dilalah terus Gusti Allah niku ngutus burung seekor gagak manuk gagak niku tengah jenge Qabil persis gagak niki gelut karo kancane sing akhire salah setunggal niku mati begitu mati gagak sing mejahi niki mau nyoker-nyoker bumi dicoker-coker kali cucu kali sikile pun begitu pun bumi niki berlubang koncone sing mati niki terus diseret dilebokno teng lubangan mriku terus diuruki lan niku baru Qabil niki semerap oh ternyata ngubur mayit ngubur jenazah iku kaya ngene iku fata'allama Qabilu dzalika minal ghurab. Dadi akhire Qabil niki semerap carane ngubur wong mati, carane kubur mayit niku nggih saking gagak niku mau. Nah niku memang sengaja Gusti Allah nyumerapaken Qabil, ya apa carane nutupi jenazahe dulur-dulure. Kala ngucap sapa Qabil ya wailata duh kerusakan ingsun a'ajastu ana to apes ingsun an akuna ing yen to ana sapa ingsun
Ikum mithlah hadzal ghurabi padane ikilah gagak. Fa'uwari mongko nuli nutupi sapa ingsun sawata akhihi ing badange sedulur ingsun. Fa'asbaha mongko dadi sapa Qabil iku minan nadimina tetep setengah saking pira-pira wong kang padha getun-getun kabeh. Akhire Qabil niki ningali gagak sing kaya ngonten iku dheweke matur ya wailata, aduh cenakah aku. Mengapa aku tidak mampu berbuat seperti burung gagak ini? Lalu aku dapat mengubur mayat saudara-saudaraku. Tadi akhirnya dheweke niki getun. Lah getun iki mboten getun krana dheweke mari mateni dulure mboten. Jadi mari berbuat dosa, berbuat salah sing kaya ngonten iku dheweke getune mboten getun krana mari mateni mboten. Krana getun aku kok kalah karo burung gagak. Kok aku gak duwe pikiran kaya manuk gagak iku. Wong manuk gagak iku mari mateni kancane tanpa berpikir panjang moro dheweke nyoker-nyoker lemah terus mayite to badange kancane diuruke. Aku kok gak duwe pikiran ngono, kok kalah aku karo gagak. Nah kaya ngonten iku. Dadi fa asbaha minan nadimin. Dadi oleh getun niku gak krana dheweke nglakoni dosa niku. Ngene iki sing diarani getun iki mboten ana gunane. Mergono penggetuni dhewe ini ku kalah karo manuk gagak mboten getun krono mari nglakoni dosa. Wong gagak ain duwe rasa welas ya mari mateni kancane dikubur kok dadak aku gak duwe rasa welas nang dulurku. Padahal daginge dulurku iki ya campur karo dagingku, getheku iki ya campur karo daging getheku. Kok aku baru duwe rasa welas iku sak marine aku ndelok gagak iki. Berarti derajatku iki luwih rendah katimbang gagak urusan welas, urusan akhlak sing terpuji. Fakana nadamu li hadzal asbab. Dadi getune Qabil niki ya krana sebab niki, merasa dirinya kalah dengan gagak. Lali ajril khaufi minallahi taala. Getune niku mboten krana wedi nang Gusti Allah dheweke mari nglakoni dosa. Falayan fa'uhu dzalikan nadmu. Sing akhire getun model kaya ngenten iki gak ana manfaate. Wong getune krana ngrumangsa dheweke kalah karo manuk gagak. Wonten pendapat sanese dipun terangaken Qabil di saat menjahi Habil niku dheweke mlayu teng Aden. Teng kota Aden, Aden iki termasuk salah satu kota yang ada di Yaman. Akhire dipapak kali iblis. Iblis muni ngenten teng Qabil, tak kandhani awakmu. Apa di saat awakmu karo Habil kurban kok sing dipangan kurbane karo geni pote mudun sangka langit iku kurbane Habil kok duduk kurbanmu tak duduno alasane li annahu kana yahtimun nar wa yabuduha fa in abattaha aidan hasala maksuduka. Mergo kedulurmu Habil iku selama iki dheweke iku nglayani geni. Dheweke iku nyembah geni. Nek kapan seliramu gelem nyembah geni, maksud tujuanmu mesti berhasil. Kon kepengin ngerabi dulurmu dhewe sing jenenge Iklimah mesti berhasil. Kon nek gak percaya lakonono. Saranku iki lakonono. Akhire fabana baitanarin fa'abadaha. Qabil niki ndamel sebuah bangunan sing temreko niku didamel ngobong kayu. Terus begitu mantun diobong, dheweke niku nyembah geni.
wa huwa awwalu man abidan nar. Nggih, dadi akhire Qabil niki termasuk orang yang pertama yang menyembah api. Wong sing pertama nyembah geni, nggih wong Majusi, sing kaya wong Majusi niku Qabil. Wong sing menehi conto nyembah geni krana referensi teko rekom duki sinten duki iblis. Wonten riwayat sanese dipun terangaken nalika Qabil mejahi Habil, kulite niki langsung berubah dadi ireng. Padahal Qabil niki kan produk swarga. Lahir wonten swarga. Kali iklimane niku. Dadi gantenge mboten ukur, nggih putih bersih ngoten wong produk swarga. Niku seketika niku langsung kulite, awake niku menjadi menghitam. Padahal wakana abiyat, yang bermula itu kulitnya putih. Fasa'allahu Adamun an akhihi. Terus Nabi Adam niki tanglet teng Qabil, masalah Habil. Makuntu alaihi wakilan. Nggih, Nabi Adam tanglet dateng Qabil, nanti dulurmu kok gak ono. Aku kok gak tumon. Napa jawabe Qabil dateng Nabi Adam? Ngeduka wong kula mboten jenengan pasrahe kok. Kok kula jenengan pasrahe nggih kula jaga Habil. Nabi Adam pun semerap bal kotal tahu. Walidzalika aswada jasaduka. Walidzalika aswadu jasaduka. Jare Nabi Adam ora. Aku ngerti nek dulurmu sing jenenge Habil mbok pateni. Napa buktine? Aku ngerti jare Nabi Adam, kulitmu dadi ireng. Kulitmu dadi ireng. Wong asale kulitmu putih kok saiki dadi ireng iki mergo nodono nek awakmu mari nglakoni dosa gedhe. Rupane mateni Habil. Sak mantune niku Nabi Adam niku mboten guyu babar pindah 100 tahun. Mendel Nabi Adam niku. Mendel meneng. Wa makatha Adamu ba'dahu mi'atas sanatin walam yad haqqatu. Meneng mendel mboten guyu babar pindah teng Qabil niki selama 100 tahun. Nggih, sami kali Hajar Aswad. Hajar Aswad niku asale putih. Nggih, nalika pun didukno nang bumi disalep wonten Ka'bah. Niki krana gelek dimbungi menungso sing akeh dosane, akhire berubah menjadi hitam. Asale putih warnane Hajar Aswad niku. Sami kali kulite Qabil sing asale putih krana nglakoni dosa gedhe berubah menjadi hitam. Makane wong niku nek kakek nglakoni dosa gedhe ndang-ndang gak akeh tobat niku ya wajahe surem. Pun ketok wajah-wajahan ini yo. Min ajli dzalika saking arahe mengkono-mengkono tindakane Qabil. Kata benar wis majipaken sapa ingsun Allah wonten kitab Taurat ala Bani Israil ing ngatasi kaum Bani Israil annahu ing setune kelakuan. Iku man utawi sapane wong kotala kang mateni sapa man nafsan ing awa-awaan. Bi ghairi nafsin kelawan tanpa awa-awaan. Artinya membunuh tanpa ada kebenaran atau tanpa ada alasan yang benar seperti kisos. Au fasadin utawa gawe kerusakan fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Faka'an nama kotala mongko kaya-kaya setuhune mateni sapa man annasa ing manusa jami'an halis kabehane. Min ajli dzalik, oleh karena itu kami tetapkan bagi Bani Israil bahwa barang siapa yang membunuh satu manusia bukan karena orang itu orang lain atau bukan karena membuat kerusakan di muka bumi
maka seakan-akan dia telah membunuh manusia seluruhnya. Bon, tadi berdasarkan sejarahe Qabil kali Habil. Qabil sing mateni Habil niki. Sing akhire Gusti Allah niki gawe ketetepan wonten jerone kitab Taurat. Nggih, kanggene kaum Bani Israel, sapa wonge sing mateni menungso siji sangka turunan Nabi Adam. Mongko persasat wong iku kaya mateni menungso kabeh. Niki luar biasa niki. Nggih, dosane wong mateni sing tanpa wonten alasan sing di angsalaken kali Gusti Allah. Mateni wong siji niku dosane padha karo mateni wong sak alam donya. Sak wangsule nyelametno nyawane wong siji niku pahalane padha karo nyelametno nyawane wong sak alam donya. Ifaka'an nama kotalan nasa jami'ah, mongko kaya persasat wong iku mateni menungso sa'alam dunya. Niki nudono saking gede ni urusan pembunuhan sengaja. Kalau membunuh itu ada alasan yang dibenarkan, maka bukan termasuk ini. Pamane membunuh karena orang yang dibunuh ini habis membunuh, mau tidak mau dia harus dikisos. Kisos niku diwales podo, mateni ya hukumane mati niku kisos. Kalau dia habis membunuh sehingga dia harus dikisos, lantas orang yang membunuh ini karena tugas, bukan termasuk ini, mboten napa-napa. Au fasadin fil ardi, atau membunuhnya bukan karena membuat kerusakan di muka bumi. Ya, semisal fasadin fil'ad ini orang kafir. Wong kafir ini termasuk orang yang berbuat kerusakan. Au zina, atau habis melakukan perbuatan zina. Au kot itorikin, atau pembegal, perampok. Jadi ngerampok mboten mung sekedar njopok bondone tok, wonge dipateni pisan sehingga dia harus dihukum mati. Lah wong sing eksekusi niki mboten termasuk niki. Nah, kalau membunuh seseorang itu di luar alasan-alasan tadi, ini faka'an nama kotalan nasa jami'a. Jadi persasat kaya mateni wong sa'alam dunya. Sa'wang sule waman ahyaha. Tengah ayat lintune niku dipun terangaken wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadaballahu wa ghadiballahu 'alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adzaban 'azima. Jadi barang siapa yang membunuh satu orang yang beriman, orang mukmin, muta'ammidan, dengan sengaja, mateni kanthi sengaja. Ya, baik membunuh secara lahiriah dipateni langsung, atau membunuh dengan secara batini ambuh carane ya apa mateni nene cara gaib. Fajazauhu jahannam khalidan fiha, maka balasannya adalah neraka jahannam kekal selama-lamanya di dalamnya. Diancam karo Gusti Allah besok bakal dilebokno nang neraka jahannam sak lawas. Wa ghadaballahu alaihi, Allah murka kepadanya. Wala'anahu, dan Allah melaknatnya, menjauhkan rahmat darinya. Wa'a'adda lahu 'adzaban 'azima, dan Allah menyiapkan baginya azab atau siksa yang berat. Boten main-main urusan pembunuhan ini. Ini dosa besar. Ancamane neraka jahanam sak lawase lawas niku. Waman lan utawi sapane wong iku ahya, muripake sapa manha ing nafas. Faka'an nama ahya, mongko kaya-kaya setuhune nguripaken sapa man annasa ing manungsa. Dan barang siapa yang memelihara kehidupan seorang manusia,
maka seolah-olah dia telah memelihara kehidupan manusia semuanya. Sakwansule nek ana wong nyelametno nyawane wong setunggal. Nggih. Niku persasat dheweke padha karo nyelametno nyawane wong sak alam donya ganjarane. Nggih, semisal diselamatkan dari kebakaran. Nggih, wong iku jane kate kobong, diselametno. Wong niku kerem tenggelam, jane nek gak dislametno mati krana kerem, dislametno. Atau karena terjadi bencana kelaparan. Ya semisal teng negara pundi temriku wonten bencana kelaparan, terus akhirnya negara pundi ikut membantu bantuan kemanusiaan jenengan derek urun. Ini artinya juga menyelamatkan manusia dari bencana kematian. Mergo nek gak dibantu ya mati wong kelaparan. Ya, jadi menyelamatkan manusia dari kematian satu saja itu pahalanya hanya sama hanya dengan menyelamatkan manusia seluruh alam dunia ini. Wong sak alam dunia niki. Walaqad ja'at lan demi yakti teman-teman wustaka hum ing Bani Israel sapa rusuluna pira-pira utusan kita bil bayyinati kelawan pira-pira pertanda kang jelas summa inna katsiran mongko kari-kari setune wong akeh minhum kang tetep saking Bani Israel ba'da dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono ja'at fil ardi ing dalam bumi iku la musrifuna yakti padha ngliwati wates kabeh. Dan sungguh telah datang utusan-utusan kami kepada mereka dengan membawa keterangan-keterangan yang jelas. Kemudian banyak di antara mereka sesudah itu sungguh-sungguh melampaui batas dalam berbuat kerusakan di muka bumi. Pun Gusti Allah bersumpah, walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat. Temen utusan-utusanku iki wis padha teka marang kaum Bani Israel. Teka iku bil bayyinat, dengan membawa bukti bahwasanya mereka itu benar-benar utusan Allah, gawa mukjizat. Tapi berselang beberapa tahun ketika rasul-rasul ini sudah berdatangan, tsumma inna katsiran minhum ba'da dzalika fil ardi la musrifun. Justru kebanyakan kaum Bani Israel sak sampune rasul-rasul ini ditekakno karo Gusti Allah. Sak sampune Gusti Allah maringi ketentuan keharaman tentang pembunuhan, justru kaum Bani Israel ini melampaui batas dalam hal urusan membunuh, dalam hal urusan pembunuhan. La yubalu nabi azmatihi, bahkan mereka sudah tidak memperdulikan dosa besarnya membunuh. Fa innahum kanu asyaddan nasi jira'atan alal qatsli, bahkan orang-orang Bani Israel ini seakan-akan manusia yang paling kejam, manusia yang paling berani untuk melakukan pembunuhan. Hatta kanu yaqtuluna al-anbiya'a, bahkan mereka berani membunuh para nabi. Nggih, mboten tember-tember sing dipateni niki malah nabi kaum Bani Israel. Makanya dianggap Gusti Allah la musrifun. Bani Israel ini sudah termasuk orang yang melampaui batas, melewati wates oleh ngelakoni dosa. Banyak nabi-nabi yang dibunuh oleh kaum Bani Israel karena mereka menganggap
atau karena mereka tidak mau mengakui dan membenarkan kerasulannya dan kenabiannya. Padahal bil bayyinat, nabi-nabi yang dibunuh mereka itu sudah membawa bukti, sudah menampakkan mukjizat bahwasanya mereka itu adalah utusan Allah. Tapi Bani Israel mboten purun ngakoni, tidak mau membenarkan. Bahkan mereka berani membunuh. Innama jazaul ladzina ing pestine utawi piwalese wong akeh. Yuharibuna kang merangi sapa ladzina Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah. Wa yas'auna. Lan lumaku sapa se alladzina fil ardi ing dalem bumi fasad dan hale gawe kerusakan iku ayu qatalu yen to den pateni sapa se alladzina au yusallabu utawa den salib sapa alladzina au tuqatta'a utawa den potong apa aidihim pira-pira tangane alladzina wa arjuluhum lan pira-pira siki alladzina min khilafin saking selang-seling ayun fau utawa dibuang sapa alladzina diusir sapa alladzina minal ardi saking bumi. Sesungguhnya pembalasan terhadap orang-orang yang memerangi Allah dan Rasul-Nya dan membuat kerusakan di muka bumi hanyalah mereka dibunuh. Satu, ya, wong-wong niku nek mpun nulayani hukum-hukumnya Allah, dilarang untuk membunuh, dia berani membunuh. Wis dilarang karo Gusti Allah, haram membunuh. Ya, kecuali di situ ada alasan-alasan yang dibenarkan. Loh kok dadak tetap dheweke melakukan pembunuhan? Ya, menyalahi hukum-hukum Allah, menyalahi hukum-hukum utusan Allah. Tadi yuharibunallaha wa rasula itu bermakna menyalahi hukum Allah, hukum Rasul. Wong niku nek nyalahi utawa nentang hukum Allah, ya sama hanya dengan dia memerangi Allah, nantang Gusti Allah. Wong niku nek wis wani nentang hukum-hukume para rasul-rasule Allah, ya dheweke persasat padha karo perang karo utusan-utusane Gusti Allah. Nah niku kaya ngonten niku. Wa yas'auna fil ardi fasada. Dan dia berbuat kerusakan di muka bumi. Berbuat kerusakan di muka bumi ini artinya bil ma'asi, dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah. Kalau hubungannya dengan ayat ini wahwa al-qatslu, membunuh, atau wa akhdzul mali, mengambil harta orang lain, zulman, dengan secara penganiayaan, dirampok. Wis dirampok bondone dipateni pisan. Niki dos pundi hukumane? Hukumannya adalah, balasannya adalah ayu qatalu. Wong sing mateni wong liya sing gak ana alasan sing dibenerno niki hukumannya adalah dia harus dibunuh. Nggih. Membunuh ya hukumannya dibunuh. Au yusallabu atau disalib. Disalib ini dalam keadaan masih hidup atau sudah mati. Ada yang mengatakan disalib selama 3 hari. Manton dipateni baru disalib 3 hari terus didukno dikubur. Wonten sing ngarani telung dino niki disalib dalam keadaan hidup, setelah 3 hari wetenge niki ditujes karo tumbak sampai mati. Ini bila mana dia melakukan pelanggaran, satu membunuh, dua dia mengambil harta benda dengan secara aniaya. Wis ngerampok bondone wong liya wis dicopok, sing dirampok dipateni pisan. Loh. Niki kan double. Makane hukumane disalib dhisik.
Selama 3 hari dia disalib dalam keadaan hidup, setelah itu di tujes wetenge nganggo tumbak sampai dia mati. Baru didukno dikubur. Wonten sing ngarani dipateni dhisik, mantune iku jenazahe disalib 3 dina baru didukno dikubur. Nah, ini hukuman bagi orang-orang yang menyalahi hukum-hukum Allah. Au taqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin. Nah, kalau hukuman ini hanya mengambil harta benda, nyolong, merampok, ini tangan dan sikilnya, kakinya harus dipotong berselang-seling. Mencuri pertama, ini tangan kanan dipotong. Tutuk gelegelan iki dipedhot. Tangan tengen dipedhot, sikil kiwa dipedhot. Mencuri kedua kalinya, konangan, tangan kiwa dipedhot, sikil tengen dipedhot. Ini hukuman untuk maling. Auyun fau minal ab utawa dheweke diungsekaken. Nggih, diungsekaken. Nek dheweke niku umpamane dadi jagoan. Anggar ana wong liwat diweden-wedeni, dipalak. Nek gak diwenehi di pondiani oyong umpamane. Jadi hukumannya dia harus diungsikan dari kampung halamannya, diusir. Nah, pendapat Imam Abu Hanifah, auyun fau minal adniki, pokoknya di penjara ya wes. Artinya dia itu tidak boleh diperlihatkan pemandangan bebas. Nek dilebokno penjara kan dheweke mboten saged bebas. Tidak bisa merasakan kenikmatan dunia, kelezatan dunia. Dia juga tidak bisa melihat orang yang dicintainya, wis gak petuk bojo, gak petuk anak, gak petuk dulur, krana di penjara. Wonten sing ngarani auyun faminatin harus dikeluarkan dari kampungnya. Enggak boleh bertempat tinggal di situ. Anek ditokno sekedar diusir, kenaan iki nggih pindah panggonan. Pancet nglakoni wonten maneh, sing bener ya di penjara niku wis. Nang kono wis gaesok lapo. Ini hukuman bagi orang-orang yang melanggar aturan-aturan Gusti Allah. Pun sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.